Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Al-ayah, rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Kang kula hormati guru kaula al mukarrom Bapak Kyai Haji Tamrin Ardani. Kang kula hormati guru kula Bapak Kyai Amin Royani. Guru kula Kang Habib Toha. Uga dumateng Bapak Kyai Gus Nur dan Kyai Imron dari Subang. Juga ustadz-ustadz yang lain, Kang Ustadz Rosikin dan semuanya, Kang Boten Saket Kula sebut setunggal-setunggalipun, wabil khusus dumateng bapakku sing paling ganteng Pak Bu sedermayu temenan, yaitu Bapak Kiai Haji Khairuddin SH. Tepuk tangan keceluk Bu. Wong temi yang kutu berak dua kubu kaya Kang Kaji Khairuddin. Sekian tak pai titel Kiai Haji Khairuddin SH. Kubu paling ganteng. Serta tak ketinggalan dumateng sahibul hajat tuan rumah Bapak Koris sekeluarga serta hadirin jamaah ingkang kula hormati. Pertama-tama kula manjatakan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun nyukani pinten-pinten kenikmatan dumateng kula kalian panjenengan sami, terutami nikmat iman kalian Islam lan ugi nikmat sehat ya Pak Ibu ya, baik sehat jasmani atau napi sehat rohani, sehingga pada kesempatan dahulu pun iki alhamdulillah kula kalian panjenengan sami diparingi jarek Kang Habib Toha lagi wingi dadi wong edan. Amin. Ayo saksi nek dadi wong apa je? Dadi wong edan. Disangkane pating klemprak kayung didol beli payu kudu wong edan tak ini. Lah, ora sekedar edan tapi lagi kedan. Kedanan siapa? Kedanan Kanjeng Nabi, Bu. Lah, disangkane tak mulut durung tekawis pada muludan, apa pada kedanan tak ini. Lah, masih ulan apa sih kie? Masih ulan bala anak sing sopar tapi wis pada mulut. Saking apa nek? Saking edane. Lagi pada kedanan, tapi kedanane maring Kanjeng. Wong sing lagi dan lagi kedanan kelalen segala-gala biasane. Termasuk kula kini Bu. Arep mangkat pating greges awak temenan. Enda sembronger sikil ting beseset dadak inung obat. Mung kelingan wong lagi kedanan ika. Masya Allah kulak ibu kula. Wis beli penanu Kang Aib Toha beli kula. Lagi kedanan wadune kula bengen. Temenan. Kedanan rabine kula bengen. Masya Allah Bu. Yen awan dadi bayangan, yen bengi dadi impian. Yakin. Turum miring kaya ning iringan, turum lumah kaya ning wuwungan, turum mangkurep kaya ning sor. Wong kedanan kaya kono. Pa
wong kedanan karo Kanjeng Nabi lu pada. Sebab man ahabba syai'a fa katsura dzikruhu. Sing sapane wong kang demen sesuatu, maka wong mau kudu akeh ngucap sesuatu ne sing lagi didemen, didemeni pada kaya sampean bengen lagi demeni demenane sampean. Kelingan baik, awan kelingan bengi, awan kebayang bengi, ngomong kandak karo sapa sing kandak kene demenane mesti. Wong demen motor MX. Anyaran Kang Ayib, ketemu sampe kandake motor MX. Ya maklum wong lagi demen. Pada Bu, wong demening Kanjeng Nabi, demening Gusti Allah, kalau memang sampean bener-bener cinta, bener-bener demen, banyak ingat, banyak menyebut daripada asma Baginda Rasulullah sallallahu alaihi. Apa maning acara kang digelar kenang tarbiyatul atfal luar biasa Bu. Luar biasa. Tiga perkara. Siji muludan. Kita nomor loro zikir. Taklim. Nomor telu zikir. Ya muludan, ya taklim, ya zik majlis ki telung acara kini sing sebenere mah. Ya muludan, ya taklim, ya zik mangkai gal bengi coba Bu. Kaya ngapa ganjarane? Wa kumis kaboten ganjaran gini wa kena muludan, inggal bengi Bu. Selama 40 malam keliling terus muter-muter pada mulut. Jangankan 40 malam. Jare Kanjeng Nabi man ing taqala liyata allama ilman ghufira lahu qabla ayyah tua. Wong sari mulia. Wong eretan, wong parean, wong suka melang, wong enti baik. Sing sapane wong kang pindah mangkat sing umah. Mangkate dudu pengen joget ning organ. Mangkate dudu nonton sandiwara dudu. Dudu mangkat karepan gulut, karepan tawuran bukan. Mangkate sampean liata alama karena pengen ngaji, pengen belad. Ilman ing ilmu. Sampean bakal diampura kabeh dosa-dosanya kenang Gusti Allah. Qobla ayat tua. Sedurunge sampean nindakaken sikile. Amin ya robbal. Mbeke gak kerentet ningati. Bengiki garpan mulut dan garpan ngaji ning desa pulo. Sari mulia. Kelingannya ke pulau Batak Bu. Pen ngaji ning desa sari. Mbeke kerentek ningat. Mbeke kerentek ningatik ini Bu. Toli sampean kerentek gewis anak. Niat gewis anak. Sing umah sampean. Mbeke dulu mangkat-mangkat acan gak? Dosa-dosanya sampean diampura kabeh kenang Gusti Allah. Amin ya robbal. Apa maningin sampean wis nindakaken sikile? Fi kulli qodamin ibadata sanatan. Setiap saben-saben tindakan sikile sampean dicatat kenang malaikat. Ibadata sanatan pada lirka dia sampean ibadah setahun. Amin ya robbal. Cung sing paling adoh sing kene genae terandi Bu. Kebur lungat numpak motor. Itu kayak dermaning baik. Jadi ditulis tindakan. Bareng kita numpake mot. Aja keder. Delengen pentile. Mutre pentil kancang. Seputeran kaya ibadah setak. Amin ya robbal. Enak pisan. Mader tekang kene dodok. Krok konon. Tekang kene dodok sing sloncur sloncur agel sloncur sedeku engko silah bari menjeti wen jabur dipai yora banyu ilmu ga
ganjaran enak ta beli di darani sangema paling enak ibu ngaji segala-gala dipa sampean si uma mangkat kruk sampai tekang kene tekang desa Temiang tekang kene anaknya sampean lepon Mimi enun balik maning ngami anak apa sih bikin deleng mini kena repot balik ke maning sampean tekang kene bisida ngaji neki balik man balik maning tuli ketika sampean wis tekang kene balik maning ngaji ne bisid bisida ngaji ganjarane oli tabli woi oli tabli oli beli dicabut maning beli ah wak kumis arep ngaji beli sida tercabut maning ganjarane beli angger dicat sejen karo sampean gua arepan mangkat tandur begitu tekang sawah wis kari cerbe bae kon-kon balik maning tandure ora sid oleh beli bayarane itulah hebat deh wong sing pada gelem ngad amin ya robbal tiba waktu kamu 15 menit ini bu mampu dewe 15 menit baru 10 menit 5 menit lagi wis ngaji nekula cukup karo kiai amin ngaji nekula cukup karo kiai tamrin kulama hanya sekedar tambah ora tambah or sebab wong ngajiku blenak sebenarnya bagian rasanya enak nyatane blen blenak kula dipai urung nang guru kula nang bon bokat sirat ningar panggung ningar pe jamaah ning sedureng panggung sedang gecek kemik wis aja ngaji guyonan baik luar cocok karo kakak tuh singaran ngaji mak ceki tabe wacanen kon-kon rongo kak kun arane ngaji wis kapaning panggung sih ben it khulu surur nyenengaken atine jamaah sing kira-kira sampean ketemu kula sing putek ilang sing blenger sing sesek penyakit wudun lara mata burut bersida hari kadang ngaji mangen ang sok setitik bilang kapa kandang ngaji pahit kapa kandang ngaji pak kanda hukum pak zamane Nabi Musa alaihis masa Allah bu waktu zamane Nabi Musa alaihi salam anak salah sijine wong wadon kang ayu rupane masa Allah dadi kembang desa laka wong lanang sing beli kedanan laka wong lanang sing beli demening bucah wadon kue kabeh pada kelangan kabeh pada kekatonan kabeh pada kedanan ning bucah kuen rambutnya dawa matane kaya damar kanginan kip-kip cungure lancip kaya cungur koci pipine blengap sesiga untune gulang gumantu masa Allah limbiane kaya kerekan kontal kelayang kaya kerekan kontal temenan bokonge kaya bokonge ibu en alias en nyela kentik sing diwong beli kaya danane kupi kaya kuping gajah masa Allah ayune langka-langka persis kaya widak dari mudun sing sasak cikondang ayu pisan bu. Masa Allah bocah kang semono ayune kari-kari teka ning adepane Nabiullah Musa alaihis tekane bocah wadon kowe wis kemuyu bae maning tekane bocah wadon kowe ning Nabi Musa alaihi salam bari nangis matane betem
Klambine teles kenang tetesan yang banyu mat berbelbu nangis bu. Begitu tekaning emper Nabi Musa alaihi salam, Nabi Musa metu sing jerumah dongol. Masya Allah, Nabi Musa kaget. Biar wong wadon semenwayune tekaning emper kita kaya kaya tekaning harapannya Habib Toha. Pokoknya mau wis lah, luar biasa. Munggu cawadun mau bari nang carebu cawadun meyat Nabi Musa alaihi salam. Kitaku Musa wong sing paling ayu dari kembang desa, kabe wong lanang pada kedanan, kabe wong lanang pada demenik isu carebu cawad. Mumbana jin Nabi Musa, kita ku tadi wong ayu wonge awe. Wonge apa je? Wonge awian, wonge boral. Ana waku mis pengen nyah. Awian. Wai kron pengen? WRT pengen. Kita ku jin Nabi Musa. Bagian kita dadi wong ayu, kita kinyah-nyah bae wong sing pengen alias awe. Nyah-nyah bae. Ana blingkin ana bli. Laka, no. Laka ning kene mah. Karena kita kuci Gusti Musa wong sing ayu nyah-nyah bae. Sampai-sampai terjan di Bandung lautan ap. Wetenge mlendung beli duwe. Beli duwe laki, beli duwe bapak. Wetenge mlendung beli duwe. Sebab keder. Wakumis ngerasani. Wa RT. Paku. Dibeli. Dari keder. Barangan uje Nabi Musa kita ku durung pernah siaran amprok karo walebe. Durung pernah diijab kobul kenang wanaib. Mumbane wis ketemu meteng. Isun duwe dosa telung perkara. Jebu cawadun mau. Zana itu cina sopo isun. Wawaladat tulak ngelairakan sopo isun. Wakotel tuh. Gusti. Begitu kula cina seumur-umur karo inggal wong beli kerasa weteng sayabuh. Gampang-gampang. Dadi nemet begitu kula meteng langka lakine laka lanange dadi cemoohane wong tangga nyewut wong tua apa mani saking kula ngenese Nabi Musa saking kula blenake pikiran Nabi Musa begitu brojol batu wow ditekuk kulune alias dipate. Duwe dosa telung perkar cina ngelahirakan anak jad mate libut dosa gede kabeh tentu dosa gede kabeh sehingga Nabiullah Musa alaihi salam delengaken bocah wadon kang duwe dosa gede-gede kabeh telung perkara mampiring emper Nabi Musa dadak sekalan jergenggeng. Rambutnya Nabi Musa ngadek kayak kawat. Matanya Nabi Musa dadak melek kayak tampah matanya jerbek-bek. Untul Nabi Musa kayak waduh. Sirah kuno teka meneng-meneng gawa aib. Sirah kuno teka meneng-meneng gawa dosa gede. Mampir ning umay isu tulung nok. Mia gak singkene aja sampai isun kenang aibe sila. Aja sampai aibe sila nyebar nempeling isun lo. Bucah wadun kue bu tambah nangis. Tambah nangis. Didekep si kila be Musa. Musa. Nangis. Didekep si kila. Bari nang. Ampun je Nabi Musa kita pengen tau. Beli. Nabi Musa gentak. Di saat Nabi Musa lagi gentak,
Di saat Nabi Musa lagi nyewot teka, malaikat Jibril alaihis, jare malaikat Jibril, ya Musa, aja kaya kuno. Gusti Allah nduweni sifat Rahman Rahim. Gusti Allah nduweni sifat ulas asih. Siapa bewang kang duwe dosa, senajan dosa yang dosa gede, lamun wong mau tobat jaluk pangampura, pasti Gusti Allah bakal ngampura ning dosa neng menus. Jare malaikat Jibril, Musa aja kaya konon, salah silaki Musa. Bocah nangis pengen tobat ditolak, betak nang sampean salah aja. Terimani. Apakah langkah dosa sing lebih gede sing bocah kian coba? Nabi Musa jebak. Nabi Musa keder, Pak. Begitu malaikat Jibril ngomong, apakah langkah dosa sing lebih gede? Jadi anak aja Jibril dosa sing lebih gede. Anak jare Nabi Musa, jare Jibril. Apa aja Jibril dosa sing paling gede? Tariku sekolati amidan coba. Wong sing ninggal sembayang kelawan disengaja. Sengaja kon sembayang ora gel. Kon ning masjid Allah, agi apa ning masjid. Kon sembayang Allah, bayang-bayang temen ambil apa baik. Sing sembayang melarat reang ya. Sing sembayang kering reang ya. Nah, kon sembayang kaya konon. Kuh, wong ngaji ku, Pak. Enak tablina. Enak tablina. Ayo, sudah kapas sing kapas sembayang di wala di sembayang-sembayang temen los. Krungu. Woi, krungu. Woni kanak krungu beli. Nabi Mus kulama mu hanya dongeng kun bae, Bu. Dongengaken zamane Nabi pantesan Kanjeng Nabi oleh perintah sembahyang secara rahasia langsung antara Allah dan Rasul. Saking pentinge wong kon-kon lakoni sembahyang limang waktu. Para ibu jamaah ingkang kula hormati, masya Allah, masih pengen ngomong mah, waktu yang sudah tidak menentu, gampang satu saat kita berjumpa lagi. Saking kula cakap sementen ahlul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.